Wo. Nanging bareng ketaman panahing Druna urmangsaku kaya wis peper dayaning Panta Indriya. Kaya wis peper ubaling Panta Indriya. Paningalku wis bruwet tatan bisa permana kanggo amulat. Talingaku kaya wis ora trewata kanggo midhangetake. Ora dangel metuning ngucapku yen ora tak peksa nganggo rasaning rasa. Otot bebayuku kaya dilolosi, kaya remuk bebalungku kaya sebit dagingku. Oh Kresna. Pusaka apa kang tumama ning jajakku dene mengkene lakonku. Yang sewu-sewu ngaturaken genging klepatan kula Jagung Pangaksama Paduka Nadyan Mayah Paduka ing Ndrawati. Amundi pusaka wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Nanging dayaning Sekar Wijaya Kusuma menika namung winatesaning wanci. Andungkap tumapaking Baratayuda, Sekar Wijaya Kusuma sampun boten kuwaos dipun ginakaken malih. Mila, Yang. Emangke semawi Kanjeng Eyang. Kula tumpakaken rata kondur dhateng Wirata langkung rumiyin. Kaparenga rem ing penggalih sampun ngantos mrihatosaken wayah Paduka Pandhawa ingkang mangsih sentosa dada baunipun. Namung pangestu Paduka Kanjeng Eyang ingkang kula suwun sageta andayani ungguling prang para Pandhawa wonten samadyaning Baratayuda Jaya Binangun. Yang aku sak kadang njaluk pangestu. Muga-muga Pandhawa tumuli daya ana madyaning Baratayuda. Saklimah wis mboten angunan ndika Prabu Mangsapati. Awit saking angraosaken grahing sarira. Sawetawis wanci dadyol rem ing paprangan. Para Pandhawa dres wijiling waspa mung